warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indah Ratih, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Nah, alhamdulillah kita dipertemukan di konten kali ini dengan keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Nah, di konten kali ini kita mau buat apa, Bu? Alhamdulillah pada kesempatan yang indah iki, anakku Putri Kembang Tewel pengen berbagi kerudung. Jilbab. Nah, jilbab iki sing gedhe ngono iki lho. Jadi alhamdulillah iki lagi bar gajian ngono guys. Jadi gak mungkin kan nek semisal aku duwe rezeki tak diemplok sendiri kan diemplok sendiri, dan aku juga gak lupa soalnya kan mereka semua juga pernah membantuku membuat konten ngono kuwi. Jadi ya wis nek semisal aku kan pikirku kalau kudung kuwi mesti bakalan dienggo lho, Bu. Iso dienggo ngaji, dienggo buah, dienggo hari-harian ngene iki juga soalnya kan iku juga besar ngono lho. Iya, Dok. Ngono. Didoakan, Bu. Alhamdulillah. Enek sekali lagi, bukannya kita mau riya atau pamer, betul sekali. Tolong dijauhkan pemikiran yang seperti itu. Awak dhewe iki seneng berbagi soalnya kan rezeki kita juga dari panjenengan sedoyo, dari yang sudah setia menyekropi anakku. Betul sekali. Jadi alangkah bahagianya jenengan juga berbagi kepada kami, kami juga melok berbagi kepada mereka. Dan saling aja lali Bu, iki Kiwing Shop lagi ada giveaway. Giveaway ini kuwi ada 12 orang pemenang, iso dilihat di kiwing.shop. Iku persyaratannya wis di-upload, langsung diikuti. Pemenang akan diumumkan tanggal 1 November. Iya, Bu. November ngono. Dadi iki kurang lebih enek 30-an jilbab. Nek semisal mae kan daster. Nah, wis daster. Iki bukan terok-terok ngono ora, guys. Jenenge wong berbagi itu bebas mau berbagi apa aja. Yang penting siji nduk berbagi. Betul. Dan Mak Dames dek wingi tak omongi, anu Mbak, nek semisal daster apa-apa, soalnya kan iku dasternya juga alhamdulillah ordernya ning Kiwing Shop ngono. Daster-daster sing dibagi nang mae kuwi anu, dan iki yo anu kok Kiwing juga iki sing Himar jumbo, yang jadi sing model kayak sing dinggo ibuku ngene iki. Tapi luwih gedhe sing kuwek sing jumbo ngono. Wis piye keseruane langsung bae cus. Oke guys, iki uang pertama sing diparingi yaitu adalah adekku sing ayu dhewe sak kedung bunder, kedung-kedung. Kayak benek cetokan. Lagi bulekku guys, bulekku. Iki ponakan. Iya, dinggo ya, Dok ya. Iya, dan ya nae. Iyo, ya Allah ganteng banget. Mang sosis sih lo udah tak goreng no papat sosis entek segone uto. Segone uto. Iki jaluk nek tak opo. Mbak Susi, Mbak di mau enek sing komen, piye to wong bulike kok nek nyeluk Mbak lagi jelas no Mbak. Aku kecilik kan emang heeh. Kecilik aku berarti kan awake ya muda lah yo. Terus enek sing ngomen, walah anak Mbak Sis ki blongoh-blongoh ayu-ayu. Ngono. Adike Bu Yuni ki ayu-ayu. Ngono. Jenengan ndak ayu Mbak? Ora. Yo iki. Kecantikanku sudah luntur. Sudah luntur lah. Wes ki ayo langsung ning lapangan brok-brok kenongan kono. Yo. Lho kae Intan rajin banget nganoni kembangan. Oh iya, enek katok mbek kotong ya astagfirullahalazim. Mari kita ke sana. Ayo mari. Assalamualaikum Bu. Kula datang membawa sesuatu. Oleh-oleh dari Jepang. Ndak, Mbak dari Jepang ya? Mbak jenengan ndek jilbab katanya warnanya min. Ya, tak kasih no. Itu khusus jenengan, Mbak. Dicobi, Mbak, cobi, Mbak. Wayune mah kimplas-kimplas. Heeh. Kaya Cinderella. Sinden. Sampun mboten kados sinten ampun, Bu. Lho gedhi, Mbah. Jenengan kan dia wingi ngomongnya teng kula kan aku pengen warna min, pengen warna ijo toska, ngono lagi. Ya Allah ayune. Walah delok. Winuk ginuk. Sinder bunder. Walah delok. Ayune parane ireng ya ora bluang, Bu. Wayu jo ya, Bu ya. Alhamdulillah. Mugi seneng, Bu. Nggih, Mbak, sami-sami. Anak putune jenengan diparingi sehat walafiat. Amin. Lakon kuwi iki wis berkumpul dicowo luwi siji-siji iki ya wah nek Mbah Yah, nek Mak Jah, Mak Su wis lengkap pokoke iki. Ayo udah dipilih yo. Super banget. Mbak Sus
Susi elek antenan nggih, Mbak Susi melok dembel-dembel. Lho niki warna napa Mbah jenengan, Mbah? Warna niku coklat susu. Ayo. Lho, disuntak malan ki Mak Simi. Nggih, Mbah Dewa yo ya we. Ketik melok neh iku. Ini jero kantong mah delokne lho. Iki wis milah iki. Mbak Rasti niku, Mbak, jenengan. Warna niku. Masuk. Kok diangge makane niku dijidhet ngoten mboten napa-napa, Mak. Nggih, nanti habis ini dipakai bareng-bareng ngoten nggih. Pokoknya dipakai kabeh ngoten. Ayo dipilih. Pokoknya rame. Jenengan gak usah melok-milih, Bu. Aja. Ayo dipilih warnanya. Ayo. Iya, dari wis gawe ontran-ontran. Lah wajar 3 tahun urung mulah lho, Bu, Mas Sam. Mulah pisan gawe ontran-ontran. Lah iya. Iki kok klambi yo penggenem Kang Mangke Tomcat. Astagfirullahalazim, ya Allah. Ha, iki Pak, kowe sama Pak Enda. Ben podo milih iki, ben podo milih. Alhamdulillah. Ayo dipakai yo, dipakai. Kon make Bu, kok terus difoto bareng-bareng. Loh, Mbah anu, ya Allah cuantik sekali, Mas. Allah iki cuantik. Ini biru dongker. Pripon? Oh nggih, mungkin kula anu niki tesik kula video, Mbah. Ngoten. Senang Mbak. Oh. Terusno, Mbak we. Rame sekali. Iki kok nek misal luweh bakal dikekekno ning liyane ngono guys iki. Mae ganti merah merona nggih. Hijau niki. Ulan iki biru dongker. Ipa mboten nderek, Ipa. Kuwi warnane warna lavender. Niku warna mustard, Mbah, kunyit. Mustard. Kuning bosok jare bocah nek iso. Niku warna kunyit, Mbah, niku, Mbah. Wayu, Mbah, jenengan ngangge niku, Mbah, Mas. Niki. Pak, Ibu pilih no. Wow, bocah teh sok ngono. Iki wis dipake kabeh lho. Ayo absen warna apa? Rapping. Iki pink susu lho, enek ijo. Makja abu, mak niku abu-abu apik iki, ya Allah. Pokoke matur suwun nggih, Mak, Mas sedaya. Mpun, Bu, jenengan Bu jangan dikan. Wes pokoke matur sembah nuwun iki. Apa sing tim sing selalu setia dijak bujuk dengan keikhlasan hatinya mereka gawe konten. Konten blok kita ngirikan cetake ke bawah. Wes, yo. Iki kok iki ijo luweh, Bu. Nek ijo luweh dibagiane ne. Nek dibagiane sing kono. Lah iya, heeh. Niku tesik nggih, Mak nggih. Heeh, ya wes, yo. Dadasik kabeh dadasik cus ngono. Cus. Assalamualaikum. Mbak. Woi, nyak kita ngambil leh. Apa sih? Renek ta? Aduh deh. Udah apa ora? Udah. Wes, wangi jek udah. Ya.
Mbak Sri, Mbak Sri milih warna kuning bosok, kunir bosok karo pink. Sing ku Mbah Mi siji sampean siji. Lho iki gantenge logo Zali, gantenge. Adik Pidit, si terjal. Iki fungsinya apa Mbak? Ate sombong ndak gantenge. Kesugihan Mbak jenengan. Iya. Astagfirullah. Iki ora balak, Mbak. Ya sing tak sera nek ngono. Jenengan sembo gandul lo cawete jenengan. Nek kowe iki tolak ben ora udan ta? Enggak ya. Ya sayo, yo lanjut misi yo, lanjut misi. Wis yo. Wis yo Mbak Sri ya, aku pengen melanjutkan misi. Iki ning omah Mbah Sulontong yo guys, Mbah Wek. Iki Mbak Indah, yang salah rezeki bagi kudung. Monggo jenengan milih setunggal, Mbak. Tung, Mbak. Iki enten warna hitam. Tante Miki, Mbak, si warnane wong sanese lejreng-lejreng, Mbak. Dalam, monggo. Nggih hitam. Yo ngene. Yo hitam kok. Intan. Intan melok, Intan. Nang ambek adike. Adik cilik lho, melok. Eh, cantik. Eh, iya yo. Ya. Wis sandale tek besar. Heeh, wis. Iki kok. Dadi Mbak Su warnanya milih yang hitam. Monggo Mbak, dicopi Mbak diagem Mbak. Tinggi nek acara pengawasan apa tindak buah ngoten nggih mugi-mugi bermanfaat ya Mbak nggih. Wis pokoke saling donga-donga. Nggih. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Tuwanti oh Mbak. Bae. Mbiyen nek nome kok Marlin Monroe ya. Serius. Tut jere. Iki ya Allah alhamdulillah wis rampung wis terbagikan semua nggih pangkat alhamdulillah. Budi kowe tak wes malah gembrubung dhewe. Wis Bu ayo penutupan wis ngenosi yo guys keseruan konten kali ini. Matur suwun kanggo kalian sing selalu support dengan cara like, comment dan subscribe. Aja lali di-share sakake-ake juga ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Dah aku nek kok gudi ya. Sopo? Dah aku gudi yang kono. Gudi saya termasuk cilik no tepi. Yo wes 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 ngono sik. Aku wes sampe. Pede aku gudi lah pede aku. Yes, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.